ngrasakaken mugi suwun berkah pun ya. Nggih, Mas. Biyen aku ora wis kandha Gusti ki moho adil ya no nyitakne umat iki wis berpasang-pasangan. Ana wadon Pak Sutimin karo Bu Sutina. Lho. Pencodone lho. Pak Sutimin kali Dewa kuwi bojone Dewi. Raseksa kalih raseksi. Parno parni. Nek Pak Sutimin kuwi senengane rempel, nek Bu Sutina senengane Andi. Rempelo ati ngeten lho Dik tegese. Lah kok dicethakne malah. Marang sira dowo manes eling jroning peprayan kepa panggoda saya di Mas Arif Mbak Mega wong berumah tangga kuwi godane gedhe tenan. Astu Mbak. Ibarate wong mlaku kuwi ora terus dalane alus kadang grunjal kadang glenggong. Utamane nek MC ku ya godane penyanyi Pak Bayang. Kula nggih tau kepencut penyanyi Dik Ben. Aku reti kuwi. Ning ra dadi Pak. Aku reti sapa kuwi? Diumbahke barang ora kaos. Robeda. Ngrarimpati. Wis wae. Wong wedok pakani nanas enom jare. Ben piye? Mbok aja salin slo. Go. Lan maneh citrae janji jebul kowe tega malah gandeng karo kanca karo bawane. Monggo lajeng mawon. Pun lajeng mawon niku. Pun monggo langsung mawon. Seneng aku anggere ning kene iki. Mas Joko puro. Eh, yo masa aku ditawani kaya ngono ki. Yo yo gelem nek akeh nek sithik. Go muleh go. Monggo monggo. Sewindu suwe pamit aku doang ayu pepujanku hati susah yang kangen thank you.
rino wengi tak anti anti ati susah nunggu kowe bali rasa kangen arep iso mari amung sira kang iso nambah umpama lho iku umpama. Umpama pripun? Umpama waktu bisa terulang kembali. Kuwi harapanmu ngono apa? Harapan kula nggih sekolah lulus. Sekolah lulus. Ya wis lulus ya jane ya. Maksudnya dilanjutke kuliah ngono ora kesusu rapi. Terus ora ninggalke katresnan lho lho piye to? Ya wis. Yang lalu biarlah berlalu ya. Di tahun 2024 kita harus optimis, jangan semangat, kita harus tetap pesimis ya. Piye to Mas? Tetap semangat ngono kok, jangan semangat ya. Jangan semangat, tetap pesimis ya. Walik Mas. Nah, tetap nek. Nggih. Hah, Pak Bahtiar mau ning ndi wong e kan? Lenggah wonten wingking. Ben mersani lumantar Hanar Jaya ya no. Kumplitan menika kan Mas. Kumplitan video syuting kalian sound system. Sound system kepenak ya. Penuk Mas. Cetro sone bening gambare. Tur miring regane lho Mas. Iya. Rino wengi tak anti anti ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa kang bisa nambani ora lali ulang ngajeng nggih Pak Bayan menghadapi pesta demokrasi se-Indonesia. Februari nggih Kang Mas. Ingkang bahkan apapun pilihannya mengke ten jero bilik niku sing ngerti namung jenengan kalih Gusti Allah. Gusti Allah. Mboten cah perlu pencerengan plorok-plorokan. Arepa kaya ngopo nek ndegawe sing rewang niku tanggane. Mboten wong adoh mriko. Tetep guyub rukun, sing penting ayem tentrem pemilu lumampah kanti lancar. Nah, rampungke. Aja sembelang mong bagus.
karwaneng sun. Wong ayu garwane pun kakang gedeger nyaketo marang pun kakang wong ayu mesti kan neng wong sa koyong ini iki. Ya alhamdulillah. Aku ra yo perkewu. Nggih matur nuwun ngono kok ya. Koyong ngene kok ya do diombe. Heh, bukane. Lha. Rumangsaku rek. Lah yo ben ra adem kok ya. Mule-mule muka kok ngono ya kokean pisan. Wene rung tiba. Penting kontrol ya. Apa Mas? Kontrol. Oh, kontrol ya. Wah. Pomo bojo ngene iki ngenen, lha pripun? Kang Mas, kira-kira sing larang niku perawatane nek kaya ngeten iki, Pak. Aku lho ora perawatan. Ora perawatan piye? Sekali facial rai niku ten Ela niku 1,5 juta rong jam, Pak. Tenan niku bisa di facial opo? Pupure niku merek Avian, kuwi regane sak kaleng 120. Upur tok merek Avian 5 kilonan kae. Lae, lae pupur kok ngasih 5 kilo iki lho. Terus pecet opo? Pedak. Bengese kuwi. Bengese merek lip gloss. Lah lagi ngon dhisik kalih nunggu ngon. Mengke ndak nek gayeng ndak keselak malah mesake. Alon-alon sih. Lah iya, mengko nek baringon kari gas garap sing gayeng der he mara caketopun monggo ingkang sampun pikantuk sugata dahar pun rahapi sak keparengipun ma luwung pinanjuta dewa yen ya katemben sami ngrapi sugata dahar dalu nak nggih langgam sik arep tak aturi Pak Bayan katemben dahar nak 6 barang ya apa ya Mas wayah wengi oh iya tembang kangen monggo karo kanca wayah wengi udan krimis rawe suwis banyu kang tumetes dadi saksi kanegaran wis
Jangan.